Asik. Saya mau mesya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Jangan pecah gairah tai-tai berkedang, pecah coba bawa saya. SGR lagi Pak Sabit, dari kelucu kantor Pak Sabit. Papi Ageng, Mas Arwi, Mas Rawo, Mas Rajiman, oke, baik. Masuk bosku, Mas Joko. Kaning kowe ninggalke aku kamrep semilih rasane ana jantungku Pengen mangan pengen mangan rasane kaya radoyan sakno. kepengin ngombe Awas, rasane yo. mandang Iya. ayo nak ya Apa antara sono kepengen jiwa ragaku, ojo gawe bingung rasane pikirku. Godhong telo bisa kena kanggo namun sing tak rasa sajroning dada. Ayo kangenku guyumu lan esemu arina Iya. wengi agawe lara pinggirku ata lali-lali lali akaton malelo tak endani tak endani tansah akatone ngemoto yen li loy janjane aku rariloy nanging ati iki ora bisa nampa saben wae haling sireng wengi mapane turu mangke semu Pak Bos kiyo sing gawe ayam atiku ayaya Mas Utar, sebutin monggo Mas Utar. SGR Audio Sound System. Iya. Iya. ADS. Iya. Ayo nalikane Aku ninggalke aku kamrep semilih rasane ana jantungku pengen mangane mangan rasane kaya radoyan pengen ngombe rasane